Lho, bocah kok ora tau bener. Mergawe kok duwo ning ndur galeng iku jane mudeng mergawe ta ora. Bang! Siap bos. Loh, ning kono iku apa? Jarene mbok kon jabuti anakan pari. Ndi? Lah tak sawang ya. Dure padha. Heeh. Sing anake ndi, pakane ndi jak ro. Tak takoki Mbah ya ora ono. Tak takoki kok ora sing jawab. Kayak goleki anakane ngono. Anakane. Bah, iki engko terus sawahku kedokan iku ora ketanduran ya rugi no aku. Ya ngomong piye leh bos. Jabuti anakan pari. Lah ya jlegori iku jabuti pari sing kira ketokane iku sekirane tandurane tukule kerep mbok jupuki ora kok terus mbok goleki anakane mbok takoki bae ra ono bapak endi mbok endi mergawe kok ora tau bener iku piye karepmu? Ngono bos. Ya iya no teng awak bocah kerja kok ngiyaplaki. Ayo lah bos.